Ditakoki sapa? Ya, gini. Kan. Sing kayak EOC mang. Kena apa lah? Tangane isik ijik sik kumang ngong. Kacang kumang ngong. Wes apa? Kelilipan enak mbok iwake. Tedas. Tedas iwake tedas. Kuku kuwi dipangan. Ya delok diangkat. Ngene cekel. Cekel ngene. Cokot-cokot. Cokot. Kuku kuwi iwake dipangan. Ini mbok dicokot. Del. Cokot ya aja. Apa mbok ngene sapa? Enak ya, sing masak sapa enak? Sing masak sapa? Maksudi putrane putrane ande-ande lumut putri putrine apa putrane oh enak iki mau mek apa telek dikekno ora gelem saiki tak kok nek dene iku ora sembarangan itu untuk mata itu harus bersih tahu enggak tak kasih tahu piye wah ya iki tuku iwak dipangan orang kayak luputune ae. Putune ditukono terus. Gembuk ae, Mbak. Dicoba tangan ya gembuk. Ada yang percaya, ada yang tahu. Tunggu soalnya,
Ini pun apa tiba lah? Sebab pesawat. Bakal. Tenan bo. Entek, Bu. Ya. Galungnya kan enggak ya? Entar mantan dah apa? Kurang anget caranya dia ya kurang anget Thank you.
tidak pangan, ini tak dipangan. Nah. Ojo dibuat. Buat punya bisa. Iya, iya dikutano sithik-sithik soalnya iku untuk godhok wedang. Gado apa? Mbok gak gelem. Tak ibu mangan ta? Apa mangan ae? Soko. Oh ya. Bayi bebek pindah lo lo. Heeh. Loh, bakul aku kena dijaluki. Aku njaluk anget, aku njaluk pedes. Bisa. Bentrok urusan apa? Rusak kabeh. Negara kono. Timur, Flores Timur iki. Kok seneng bentrok? Rak iku wae tukaran. Perkara negarane diawe dikuasai. Ora perkara warga kok. Barang kok iki. Solo.
Ya ngono sithik-sithik di tutul-tutul sing bagian sakit. Yo gak mae sapa ne. Mandra. Mandra ngaret. Saya tahu mangan sing balongin jerungin iki. Merdu, merusak ya. Cara mono penyanyi iki suarane Mas. Masak. Mas diceluk ya neng neng neng. Bisa HP-ne putar, Sor? Ijo. Nanti entek iku sedina ping pira. Awak tak video. Mo. Gen rolek mripate kompres. Langsung waras. Tak kirimno Bu Irma. Nek mripate anuku prei gak usah. Gak usah nyekel. Nginjeng wong. Gak usah nyekel HP. Sor. Iya, tunggu ngompres sor ya. Iya Parora. Ken kucing ini mah. Bonek mak aku sampean sibuk apa karo aku? Sibuk YouTube. Resep. Tanya Mbak Google. Ala resep. Gimana cara bikin kue? Kadati-dati. Gawe ama. Gimana bisa bikin kue? Tukokno alate budal ning gone. Kok alate? Alat masak itu maksudnya pakai ragi instan, bahan ya, bahan. Coba saya belikan jalan ke situ di tempat cinta, toko cinta. Belikan ragi instan, aku mau bikin kue donat. Isoro. Cuman 3 bahan, lihat di artikel di sini. Donat dikeinginkan barang meses. Gak usah, biasa. Cuma 3 bahan kok. Gula, terigu, dan ragi. Gak banyak-banyak alat. Gak banyak-banyak bahan. Roti goreng itu. Donat goreng. Donat untuk meses. Delok resep tok, gak tadi.